ajak wong ayu. Anakku sedinik-dinik. Iki ana dawuhmu apa, Bapa? Jane Bapa ki arep kondo akeh-akeh mung iki gandeng wis rada wengi. Tak jujuk lehku ngomongan. Aku ora entuk gawe iki. Kowe kira-kira gelo apa ora? Bapa, cuma kondo kaya makan kaya mangkono ta, Bapa? Kok ora kena kondo ngono iki? Aku nggoleki sing mbok impekke iki ora ketemu. Aku mau mung ketemu karo bocah ngon. Bocah ngon kepiye ta, Bapa? Ayo aku mlaku-mlaku nang Wonogiri. Tekan sawah tengah muter kono. Lanjut. Ana bocah ngon. Ayo kuwi bocahe. Apa? Apa to yo? Geplak-geplak. Yo pancen satriya bangkut iki kang ana sajroning pasumpenan kula apa? Lho yo to. Yo iki. Oh, yo wis nek. Raden. Nuwun iki Sang Ayogi. Kados pundi? Menika ora sampun gamblang. Wong wis dikandhani anak kula menika ayu. Kekembanganing pertapan Arga Kumelun. Boten ngemongaken ing arah toto lahir nanging bebles dateng kebatosanipun. Lari niko demen dateng ilmu lan kawruh menapa kemawon wacanipun buku kata. Menawi nyumurupi putra paduka Sang Ayogi. Tuwuh raos tresna kula dumateng putra paduka. Wis mesti ngono. Yen ngono tepung ana luwih dhisik, no. Tak parengake aku tak golek mangan dhisik sing rayet. Sanget panarimaku yo kok.
kalian ingkang tadi pengantin dengan tiga kondar. Yomo Widodo sampun kepar angrangkan nopo ingkang dados raosipun anak Sindhuwati. Ana dawuh apa apa? Dek mau Raden Yomo Widodo paring dawuh marang pun bapa. Makse ana jejiban agung kang parikudu dirampungake mulo sawetara wektu. Durung bisa mboyongi jeneng sira. Sira tetepa angayomana ing pertapan bakal ndak kaya mimpi suke lamun wis urneng gati Raden Yomo Widodo bakal lampuh. Raden, nuwun pisayogi. Boten nama kula nundung dhateng paduka. Namung kula muji santi mugi rahayu saklampah panjenengan. Thank you.
Sarangan dangu dateng pun bopo wonten wigatos menopo Der Raden Yomo. Nuwun inggih bopo. Kawan, satosipun menika wonten swanten ingkang jeleh-jeleh nyuwun pitulungan. Nanging menawi kula waspadaaken wonten salebeting luweng menika lebet sanget. Oh, iki. Kula aturi ngantos sawetawis, Der Yomo. Pitulungan marang sira. Pitulungan marang apa, Bapa? Ana sesambat kang mijil saka jroning luweng kuwi. Ngora gage sira lumebu. Ana pawongan enggal entasna saka sajroning luweng landhak seta. Nuwun inggih mawistaken kawula. Menawi boten kalentu menika dumugining kantaka Raden Muningki Rama Pegawan. Nggih, menawi mekaten badhe kula usahani langkung rumiyin. Raden Gondomono aturi paduka mumu. Thank you.
Raden. Raden nomor ngaturaken kuning panuwun prawitku aduka sampun mawiyaken dateng raken guru. Iya ya kakang patenangi satine kang musabani jeneng sira muno ora liya amung Rama Begawan. Opo panembar nggih Raden Bendomon ngaturaken kuning panuwun awit saking soko aduku untuk menusakit waluyo jati sampun kalangkung ing pamungku jerkolo wau awit saking pitulunganipun jawoto satemah paduka waluyo teman jati wonten perkawis ingkang anempuh dateng paduka kados pundi Raden Bendomono nuringkik kualoko naun sejatosipun kula mundi dawuh sinuwun Prabu Pandu Dewanata swatos enak-enaken wonten ing praja pringgonani awit sinuwun Prabu Pandu Dewanata pikantuk nawala ingkang surasanipun bilih nawala panantan saking Prabu Kala Sumuku nanging sak sampunipun kula tumuki wonten apel atus praja pringgonan kakak-kakak kula dipun ratani dening para putra pringgonan ingkang duweni sedya boten sanes sami kalian kula pilih praja pringgonan antuk lalang panjang rantang saking Prabu Pandu Dewanata satemah dados saken peperangan kula dipun jemplungaken wonten ing sajrone lumenggah kakat dewa batur Raden Yoma Widura nuringgih Rama Begawan lan paduka Raden Bandamana nuringgih wonten timalan nek saking pangandikan paduka kala wau ateges negari Ngastina wekdal samangke gawat gitu. Negari Ngastina gawat awit kataing tiyang-tiyang ingkang boten tanggel jawab ingkang nedya badhe ngrisak negari Ngastina. Mila sak lampah paduka ing pengajeng mangke kula aturi paduka tansah anengenaken dhateng kawaspadan Raden. Turinggi. Mulai mekaten Rama Begawan. Kula badhe nyuwun pamit nganti kakang Bandamana badhe nyuwun pangadilan wonten ing Ngastina. Mugi rahayu sak lampah paduka Raden kekalih.